kuning unang unang kuning unang kuning unang unang kuning unang Kepada ngani kedawa kodane setan Kepada ngani kedawa kodane setan Ramadya bala entuk dawuh perintah saka bose saanane para bajingah jin setan pri prayangan ayo budal dina iki Lerekke Sinuwun Prabu Surabrama Diraja ayo budal. Ayo budal ndelok Niken Salindri yo. Ayo. Nang ndi Kang? Nonton wayang. Nang endi enek wayang? Neng daleme Pak Margono alias Raden Janaka. Pak Margono. Ya. Asma kinarya jaba. Tegese Margono, marga ki dalan na ki ana. Waton tumuju marang dalan becik mesti ana rejekine nggih nanggap wayang mergo kagungan kersa mantu. Mula didongakake neng Kertasana dinane Jemuah. Bapak Margono muga-muga tansah barokah. Amin. Neng Kertasana tuku bubur. Moga-moga Pak Margono sak keluarga sehat panjang umur. Amin. Nadyanto udan sing mirsani isih pirang-pirang, mula dongaku kangge kabeh para pamirsa numpak tronton nggih momot cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Amin. Wae malah kabeh para penonton yen mirsani wayang nganti tancep kayon tak dongake putra putrine soleh lan solekah. Ewadene bar Niken Salindri nyanyi kok mulih. Muga-muga brambange dipangan ama. Ya, ya. Bisa sampe ini gowet ini. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Bapak, Bapak, Ngopo? Bapak arep nang endi? Kowe rasah melu aku. Bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan nang ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan nang ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup Bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang.
Neng ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gundang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange rasepiro ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang, Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Ya. Nang bubuk ngene lak penak, engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo